Harun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng asaning para tamu kagung miwah putri, dumateng sesepuh pinisepuh ingkang satuhu kinurmatan, langkung-langkung para pabunden pangemban pangembateng projo ingkang tansah dalam tersenani. Ugi beten kata lumpen kunjuk Kino Lovers Indonesia, sedulur-sedulurku YouTuber-YouTuber Indonesia ingkang tansah kula tersenani. Saderengipun sumangga kita sareng-sareng ngaturaken puji dalah syukur dumateng asane Gusti yang murbeng dumadi. Selawat salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kalau tangga-tangga sahabat dipun ngantos ing yaumul kiamat samangki. Awit ing wekdal lari punika kawula lan panjenengan sami tasih dipun paringi pinten-pinten kanikmatan, pinten-pinten kanugrahan sahingga saking makempal dalipun Bapak Priyanto selamat dalah Ibu Mia Mamo. Saperlu paring donga pangestu awit wekdal lari punika panjenipun Bapak Priyanto selamat dalah Ibu Mia Mamo sampun ana tepi darmaning sepuh. Hangi slamakeng putra kinasih nak Mas Bagus Muhammad Faris Setiawan adalah nak Mas Bagus Muhammad Hasan Ali Ghazali. Awit donga pangestu panjenengan mugi-mugi putra ingkang kaeslamaken dados putra ingkang soleh, putra ingkang bekti dumateng tangga sepuh ugi dumateng negari lan agami khususipun. Amin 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 Allahumma amin. Kalau sakadang saking Widyo Laras ingkang dipun pandhegani panjenipun Bapak Widodo Aryan Wijil saking Laladan Mega Mendung Kota Bogor. Marak sowan wonten ngarsa panjenengan samit bandhawuh saking panjenipun Bapak Priyanto selamat dalih Ibu Mia Mamo. Saperlu paring donga pangestu kinaring operator suka parsuka lumantar gending campur sari ha mugi-mugi pasuket dalem sakadang atus dumugi paripurna negati samangke tetresna suka dalah renok ing penggalih. Kula sakadang saking Widyo Laras kerja bareng Raja Wali Audio Sound System Ebla Ible ugi streaming konten channel Cerah Foto Si Jantung ugi Widyo Laras official. Kalau sekadang saking Widyo Laras menangkan Widyo Hati cakep gangsal cakep setunggal bokas setunggal dalam jurnal kata-kata Widyo Hati saking Widyo Laras. Sampun siogoing diri hangaya karyo pisanipun de Ririn Widyo Laras Mbak Elir Mawati Mbak Sari Selestari Sibandung di Adi Nur Cahyo Pambudi Yudhistira Fernando Ririn engkang ngongko kali mijil saking Laladan Ngayuk Jakarta sak pucukipun gunung besanipun londurnya Indonesia Widyo Laras Yuli Ananta. Mursid renggu hop engkang kongko tiga mijil saking Laladan Wonogiri sukses besanipun Minul Yati Hapsari Apri Widyo Laras. Thank you.
Nggih. Ing wedal ari punika widya laras ngrawuhaken bintang tamu ganasnya Indonesia, Dede Rizka Mo Rizka, ganasnya Indonesia widya laras. Bintang tamu pada siang hari di Rizka Mo Rizka. Iya. Seorang bintang tamu pakai sendalnya begitu, Dek. Tolong disum, Dek. Iki gara-garane Pak Dek. Masa takon jupukne ning mobil lho. Takon jupukne ning mobil tiba. Bintang tamu lho, Dek. Nggih, semangga kula tibal ugi sesepuh tapi pimpinan saking Widya Laras jenengipun Bapak Widodo Aryan. Monggo, Dek Wid. Gantengnya Pak Wit, mereka iyo jasa iyo pada kego. Dek Wit, awar yang sepuh kene kan pasangannya kene. Kok gue anda sih atau karena bosmu? Dek Wit itu, alah bisa sepuh benawar sing tepuh. Dalam piyambak Gino Wibowo, mijil saking Ladan Seragi Nasri. Ugi tetes setengah male Dek Novi. Sinambi lengan sinambi hang rapi dan sampun cuma wis sungguh sarang-sarang kita pedang ketis butiki prasangi kata-kata panggil macam bersari Widya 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 laras campur sari dan saya sugeng siang sugeng ngambil dan katakan nuwun nuwun matur nuwun.
emosi, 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 emosi. Mbah Mersir. Ayo kita foto ning endi Dik? Kene wae, kene wae. Endi Dik? Kene wae. Ayo, aja banter-banter. Sehat to Pak Nok? Sikil aku ngloro. Lah, diken iki lho Dik. Nyuwun sewu Pak Dik. Sing endi Dik? Ayo Dik. Kene pojok. Pasukan batik monggo Pak RT, Pak RW, sesepuh pin sepuh, keluarga besar Pak Priyanto monggo ge das-des. Hoe monggo niki Pak Dik. Pak, rombongan saking pundi menika? Solo sedoyo. Seragen gian. Seragen. Oh, kebak keramat masaran. Nek Karanganyar. Nek seko Solo kebak keramat sih lebih masaran. Nek seko Seragen masaran kebak keramat. Terus bilok kan aku cah kono kayak premane yuk. Kersane lagu boten Pak. Pak Priyanto kersane lagu nopo. Assalamualaikum. Mbak E aja nyanyi. Pak Pri Calim. Pak Pri Calim. Siap, nanti setelah ini ya. Deriska, ya. Catatan sa running hati. Thank you.
neng cagak bebat tulisan warna abang tanda sayang Deriska. Katrino, Pak Di Suroto nanti ditunggu nggih di TKP Pak Di Suroto, Pak Radmin. Siap. Juragan ayam. Jane panitia iki wis do gatel arep joget lho. Iya. Nek sing ngijolke barang. Iya. Berarti rong wayahe iki Pak. Rong wayahe. Dik, aku golek esek Dik, entekke Dik. Bablas iki lho rati loro. Oh.
Mangga Solo Solo. Budekarti mugi kabaran sehat sampun datang ke perahu layar Dik Riri. Ora ngira yen ngapusi kowe ngapa nangis hati ku kesiksa udan nangis saben dino ati ku
sandingan wis ra ana gunane. Atiku tansah nelongso udan tangis sasat saben dino. Tak gondeli tak tresnani orang ngira mung tansah ngapusi. Nadyan seliramu neng adoh parane mangerti yo tresnaku yo mung kanggo seliramu ora ana wanita liya kajaba seliramu wong ayu ora nyono seliramu tega nglarani atiku. Kowe malah sumanding marang priya liya. Kaya ngene lakon kang tak sangga. Duh Gusti jagat Dewa Bathara. Dalem nyuwun kegiatan. Nangis atiku nangis nelongso yen kelingan seliramu ninggal lunga. Nangis atiku nangis kesekso buat kemarang wong liyo. Lilo ati ku tulilo
atiku kasih.